iki awake dhewe ora izin. Lho, napa nggih? Oleh paring hiburan Kali sinten ta? Ora tanggung-tanggung iki ana bintang tamu sing digodhog wis ora empuk. Napa enten bintang tamu to, Mak? Ana. Oh, saka Semarang. Sinten ta? Tak takon ya sekae nek sapa liyane. Tesih ta? Isih. Mas Gareng tesih sehat alhamdulillah. Ya aku ya kuwi neh. Nggih. Lah nggih. Ya nek wis dadi bojo kok, Nduk, wis dadi kancane. Leres. Sing kaya ngapa ya wong kuwi ya kanca nyambut gawe. Saestu. Dipethuk walang kekek ben munggah mrene, Nduk. Monggo. Walang kekek, Cok. Monggo. Mapak Mas Gareng Semarang. Kendange Jawa Timuran, monggo. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Rama. Selamat malam Mas Gareng. Selamat malam. Kok ngoso iki ngapa lho? Wong nyambut gawe urung omongane sithik ning nylekit. Ambak-ambak tembung Jawa kuwi yen penampane kliru iso dadi negatif lho. Upamane. Lah niku wau tembok kula kok terus omongane isih to. Lho. Isih. Boten ya jenenge piyai werna-werna kok ya. Tata gelar kuwi matur isin ning batin kuwi ndongake mujekke supaya isih selawase urip. Kok rembukan batin sing ngerti batine menungso liya niku sinten, Pak? Lah apa mung lair tok sing diaturke apa ya ora duwe batin? Lho, lah nggih. Ning niki cara-carane yen wong niku getapan krungu swara kaya ngoten niku terus mateng munggah. Aja sok getapan kok ndak apa kuwi nyendake umur. Sing sabar ya, Mas. Kula niku pun ngempet hawa niku wiwit wau lho, Pak. Lah apa? Ngapa kok? Ngempet hawa kok wiwit mau ki ten apa? Mosok saka Gambir tekan kene wae ngungkuli Semarang Jakarta macet. Lah iki Jakarta kok iki Jakarta dikira Kaliyasa iya. Iki Jakarta, nek aku wis ora kaget. Lah nggih, tujune nggih mboten ketang kepripun nggih pengalaman teng Jakarta. Dadi nggih kula sabar-sabarke tur panitia nggih bertanggung jawab menjemput saya dari Gambir sampai ke sini. Itulah wajib dicontoh. Anu nun sewu, Mas Gareng tindak Jakarta nitih menapa? Kula nggih gandeng dipun sangoni panitia kula nitih Kreta Latu, Pak. Oh, Kreta Latu, nggih, kereta api. Nggih. Merga badhe napa niki numpak gegono ajrih musim hujan. Ning apa? Nggih mboten mung apa nek udan apa motor mabur apa mabur ya mabur. Nggih mboten perkara keselamatan tok nggih perkarane ngirit barang lho Pak. Ah kuwi nek nggon ngirit kuwi.
Wah, niki nggih matur sembah nuwun dipun timbali kalih punggawa-punggawa kantor arsip nasional. Nggih. Wah, sakceke kerep teng Jakarta kula Pak Ning, kula teng jalan jembatan raya niku lagi sepisan niki kula. Ampera kok jembatan. Nah, wong ora tau belajar ilmu bumi ngono ku lho. Piye ta? Ampera iki jeneng jembatan. Ane nek ning Palembang kono. Lah iki lah Ampera iki jembatan apa dudu? Iya. Jalan Ampera. Nah, jalan jembatan raya wilayahe Ciluak. Cilandak. Landak kuwi sarang-arang sing akeh metu ki luwak. Oh iya. Luwak ya wis entek mergo disate ning Tawangmangu kono tadi. Mboten mung disate nggih diombe barang. Nggih tenan. Wah, kula pengalaman seumur hidup wiwit lahir nganti sepriki. Pripun, Mas? Dijak mlebu teng ruangan arsip. Wah, Pripun mang cerita panjenengan pun keliling ta? Pun sore wae dijak kalih piyayi mriki. Wah, pangestunipun kademen. Oh, ya nek kademen genah wong niku menjaga suhu kok. Nah, ternyata ruangan berisi arsip itu harus suhunya sesuai menjaga keasaman biar yang tersimpan awet. Kene modeng. Wah, jan. Gen kula omah prabot omah niku mboten iso rapi tertata kaya mriku. Wow. Diwadahi dos-dose miturut apa sing diwadahi gedhe cilike ya kudu sesuai. Nggih. Nah, pertanyaane jane arsip niku napa? Nah, Nek miturut panjenengan arsip ki apa Mas Gareng? kula niki nuwun sewu tatik gathuk nggih. Upama Nggih. kleru nggih nyuwun pangapunten. Nggih. Arsip itu hurufnya ada A R S I P. A. Apapun kantor Anda, bidang Anda harus punya. Oh nggih. Terus R. Rahasia dan tidak rahasia sifatnya. Nggih. Terus S. Siapapun bisa mengakses asal izin. Nggih. Terus Isinya bisa rekaman foto, rekaman suara, rekaman film maupun tulisan. Nggih. Terus P. P. Pemerintah melalui kantor arsip merawat, menjaga, menghimpun adanya arsip ini. Wah. Jan mletik tenan mripate anu pikirane Gareng jan. Wong pinter kok dipletik-pletike. Kula nu mboten mletik pun kira lho, Pak. Berarti niki adanya kantor ini tidak tanggung-tanggung. Wah, panjenengan menawi mlebet Romo. Nggih. Remen karena dokumentasi apapun ada, arsip apapun ada termasuk wayang enten. nggih. Ngaten nggih. Wayang wiwit wayang kuno nganti wayang modern terus tulisan. Wiwit tulisan ketikan nganti tulisan Jawa sing kula mboten mudeng. Terus bahasa Belanda, bangsa Perdom niku dijereng temriku. Nah, mula niki kula nggih nderek bangga di Indonesia dari sekian banyak dalang ini baru Ki Anom Suroto yang dibuat kearsipannya. Lah, Alhamdulillah, unjuk syukur datang Gusti Allah ya Mas Gareng. lho niku nandake Pak, apapun yang diarsip sini itu harus berkualitas, otentik dan dapat dipercaya. Oh, Mila anu Mas Gareng. Zaman teknologi digital beberapa tahun yang lalu, nggih, ANRI sudah memulai proses digitalisasi arsip nasional. leres. Mila engko nek wis lumaku iso diakses sapa wae. Kula ajeng matur kalih anu Bapak Kepala Arsip, Bapak Imam Gunarto. Pripun? Pak, dalangipun sudah diarsip, kapan garengnya, Pak? Nggih. Saiki ya Lho. Gareng yang ngombiahi ya akeh. Lho lah mbok menawa pun jenengan pados dagelan di Indonesia itu yang paling banyak apa? Gareng. Gareng nggih. Besok tak arsipke dhewe Mas, tak simpen ning kerdus sampean. Ah, Kaya malu dipontro-pontro. buntel rapiah. Terus anu ngisore Ben aja nganti mambu. anu ngisore di nggon kerdus to ki mbok
templeke nggon kerdus to. Nah, Terus ngisore mbok anu tulis sirah. piye? Ikut berduka cita ngono. Ora jenengan ya. Oh, senengane angger kancane usul kok ora Jenengan entuk. paring awet urip Amin. dawa umure marga seneng menghibur karo masyarakat. Nggih. Wah, lagi iki lho nampa job kok mangsaku kok lancar. Lah pripun to? Kula dibel kali panjenenganipun Pak Kandar. Pak Iskandar nggih. Nggih. Mas Gareng Jakarta. Nggih, siap Pak. Pinten lho, kula nu angger ditakoni panitia pinten nu malah bingung. Wong biasane lak saonone. Nggih. Lah kok ditakoni pinten? Lah kula nggih pasrah to. Pak Kandari percaya lho, kancaku dhewe ora percaya. Lho, jare ngeten lho Pak, seniman niku sing digoleki loro. Apa? Materi mboten munafik. Ning yen kula tambah siji kejaba materi juga kemaremaning ati. Nggih. Digunakake temriki suatu penghormatan. Nggih. Lho, ngeten iki Pak. Kula nu saya tidak ingin jadi orang kaya. Apa gunanya orang kaya? Terus Loh, nuwun sewu lho Pak. Uang itu bukan segala-galanya bagi saya. Dengan uang panjenengan bisa membeli jam tangan tapi tidak bisa membeli waktu. Dengan uang sampean bisa membeli rumah sakit tapi tidak bisa membeli kesehatan. Dengan uang Anda bisa memberi kesenangan tapi tidak bisa membeli kebahagiaan. Weh. iki rada moncer iki omongane Gareng. Loh, lah pripun? Kula nu seneng kumpul ngeten lho. Wong akeh ngeten iki kula seneng, Pak. Senenge pripun? Mergo ngeten. Cari niki golek wong sugih akeh. Golek wong pinter akeh, golek wong pangkat akeh. Ning sing ngarang-arang golek wong sing gelem kumpul karo wong akeh. Niki. Mula ya orane ya ndone regane ya dhuwur dadi ya omongane ya apik. Tidak semata-mata niku wau. Tidak semata-mata. Nggih. Nggih, kula Mencari, mboten semata-mata ning nggih tetep kula pikir. Iya. Nggih. Tidak semata-mata mencari sedulur. Loh, malah kleru. Niki saestu lho, ini pengalaman pertama dalam hidup selama saya hidup ini baru kali ini saya masuk ke ruang arsip. Mlebu mon kudu ngangge daster lho, Pak. Nggih to. Daster. Klambi anget ngene lho kok. Kayak tilik wong lara ati. Lah ke mergo dingin tenan pun. Nggih. Nah, ini menandakan bahwa sejarah atau catatan itu penting. Makanya kita isi sejarah kita dan catatan hidup kita dengan hal-hal yang positif, baik dan benar. Amin. Amin. Ngoten. Mas Gareng, Nun, tidak lupa menika ya mengeti hari Korpri lho. Ayo. Apa ucapmu marang Korpri priye ucapamu? nggih. Kurang ya Korpri to wingi sadurunge pensiun. Nggih ampun banter-banter wis pensiun kok dulu. Nggih Korpri ini HUT yang ke-53. Leres. Semoga Korpri dalam menjalankan tugas berlandaskan 5 sila Pancasila. Nggih. 53. Bekerjanya berlandaskan 5 sila Pancasila. 3 itu tugasnya seorang pegawai negeri. Siji. Melayani Loro. masyarakat, mengabdi ke negara. Telu. Dan menjalankan tugas dengan baik dan benar. Amin. Pensiunan kok. Oh, nggih. Nggih, heeh. Ora ketang ngomong kari 300. Nek nggih kula syukuri, Pak. Ya kuwi wong lelabuhan sampean to Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah saged ngabdi negara, Pak. Kecuali Korpri uga ini hari Ibu Mas Gareng. Ayo. Mangke tanggal 22 Desember. Hari Desember. ibu harus selalu kita peringati karena ibu itu fungsinya besar sekali. Apakah fungsi ibu tempat Mas Gareng? Ibu EBU. Nggih. Nggih. Iman anak itu tugasnya ibu yang mengisi. Mula madrasah pertama kali niku ibu. Bu. Ya, B. Budaya pun ibu yang tugasnya mengisi. Nggih.
Terus Untuk ilmu pengetahuan jangan lupa ibu juga yang bertugas. Leres. Kita malah fungsi ibu. Aneh tembung ibu sing lain artinya. Apa Pak? Ibu I iman, B budaya, U olahraga. Nah, niku tadi tiga-tiganya tercapai. Hidup itu bisa ideal kalau IQ, SQ dan EQ itu terisi dengan baik. Oh, ngaten. Wah. XQ iku kuwi apa kuwi? IQ niku kepandaian. Niki SQ niku agama. Ya. Yang sering terlupakan pada saat ini EQ. Apa niku kuwi? perasaan norma budaya yang ada di masyarakat sekarang agak tipis. Monggo dipun pertebal supaya tidak terjadi gesekan-gesekan. Ning anu Mas Gareng, mbok kowe pinter njero langit, ilmu mesti langit. Ning aja nganti ninggalake adab sebagai manusia. Nah niku norma. Etikane nggih. Nah, Norma, Pak. Norma, saestu norma. marga adab kuwi di atasnya ilmu. Sugih ilmu ora duwe adab, alah ora ning bedane karo sing ning alas kae. Ora duwe adab bakal ya kena azab. Nggih. Kuwi. Nah, niki yen panjenengan kepengin ngertos ana apa bab adab, norma maupun budaya nggih mriki papane, Pak. Arsipnya komplit sekomplit-komplitnya. Ngoten nggih. Nggih, niki gen arsip niki wah luar biasa pun. Niki mbak-mbak wong Jakarta wae urung tau mlebu mriki. Kula wau diijini jane ngentosi Dik Bayu kala wau. Ngono ya ora ngabari kok ya. Ngabari ngopo? Budal dhewe-dhewe kok ngabari. Oh, dadi nek iki dhewe-dhewe ta? Ya, oke, tak tulis. Aku ora melu kowe kok. Aku bengi iki melu Pak Anom kok. Ya, oke, wis. Ngopo? Aku ya ora rumasa diloni ya dia. Wis tak garis bawahi saiki wis. Terus Pak Imam nasib kula pripun, Pak? Ya wis diarsipkan wae nek jenengan. Ora enak kowe. Iki ora penak yen aku ora menerjemahkan Jakarta untuk keperluan malam hari ini. Apakah Jakarta untuk keperluan hari ini? Nah, Saurup apa rangkaian? Persuku kata persuku kata. Persuku kata. Ja niku jadi terlaksana kantor arsip malam hari ini menggelar wayang kulit. Terus karena memperingati Hari Ibu, Hari Korpri dan tadi yang satu hari peresmian kantor kalau nggak salah. Yes. Nah, tak tanggung-tanggung dalangnya malam hari ini duet top Marco Top Ki Anom Suroto dan Ki Bayu Aji. Terus terakhir Jakarta kok terakhir. ya wis ta. Oh ya wis berarti Ya sing mburi aja kok tetep Marco Top wis duet lumrah ngono wae dadi. Apa? Oh, enten selatane, Jakarta Selatan. Loh, jare wis. Lho ya ora. Dikompleti selatan. Selatan no. Oh ya, oke. Terus Selama wayangan tertib. Lanjut ke acara limbuan ada pelawaknya. Terus Tanpa tanggung-tanggung pelawaknya memanggil Gareng dari Semarang. selatan mau goleki gareng gimana selatan iki mau. Bemarep menggambungi harus sing gareng mau to. Lah wong dalang loro ora tanggung jawab kok. Niki kantor arsip lu wayangan pengorbanannya luar biasa loh. Kok iso? Terjadi amputasi besar-besaran loh. Apa maksudnya? Niwet niku ketoi gitu nih. Iya. Ini demi terlaksananya wayangan loh, Pak. Niku ya nggo peremajaan kita. Tanduran ya kudu ngono, mergo tanduran nek wis tuwa kok nek nganti kena angin malah gawe kapitunane wong. Bisa rungkat. Lah, kula kira wit sakmono gedene kok dibonsai aku. Ternyata untuk keamanan nggih. Ya mung betek-beteke kepengin anu atau menghibur masyarakat lan ben nikmat sing mirsani. Nggih. Nggih. Gitu. Nggih. Wajan niki duet dalang ampuh Bapak Ibu niki kebejan panjenengan saged mirsani niki duet dalang balan.
Apa? Balance ki seimbang. Balan ku duet dalang bapak lan anak. Niki jarang ketemu niki. Teng omah mau nungkur-ungkuran kok. Oh iya. Sajake kok mudeng. Enek ning tamu geblasuk kuwi mudeng. Ben, aku nang omah ki arep goleki sapa to asaku. Monggo pinter rak monggo menika. Nggih. Lah kok oh nggih Pak. Sowan kula berarti madosi Mas Bayu. Oh, Bayu. Sana sing ngerti nggih ngrika lho ngene sing kula nika lho aku tak. Lah mula to Pak, wong saomah kok dalange loro, mula sok jenengan kecilik saene Bayu kajenge mapan temriku Pak Anom kos. Malah kos. Apik pujimu yang aku. Nggih, kaya ngoten niku itu aneh. Nah ya. Ben aku ra diakoni kok mawa. Iya, ora jenenge kanca nyambut gawe. Ya diakoni yang sesuai terus yang pati ya nderek ngono ya. Oke, amin alhamdulillah. Oke niki pokoke niki Kantor Arsip Nasional Republik Indonesia betul-betul membuat kejutan dengan mendatangkan 2 dalang yang luar biasa. Mas Gareng. Nun, Kalau sampun ngaturaken lelagon Mars Arsip ta? nggih. Gandeng menika memperingati 53 Korpri ngaturke lelagon Korpri. Anggitanipun Biyung Sange. Oh, ingkang ngasta Ki Anom Surata. Nggih. Ya seragetan klungsu derek udi ya sak rupa-rupane ya Mas Gareng. Oh, nggih Pak, kula dukung pun. Mila monggo para kadang diaturke lelagon Korpri menika pisungsung untuk Hari Korpri yang ke-53. Amin. Monggo, Cak. Yo. Dua kali. Pur. Korpri Bagawe RI wis manunggal abdi ning negara tansah cancur kang sarta gumraget ngerti angiseni martikaning negeri ngayomi prakawula sami nora luntur ngrasuk budi luhur uga tansah ngrasa wibawaning praja jaya jaya Korpri Nusantara. Yo. Korpri Bagawe RI wis manunggal abdi ning negara tansah cancur kang sarta gumraget ngerti angiseni martikaning negeri ngayomi prakawula sami nora luntur ngrasuk budi luhur uga tansah ngrasa. Terus dilagokke terus lali. Nek wonten rekaman yen ora kleru Mas Gareng niku sekitar 80-an Mas Gareng. Tahun 80. Nggih. Sampean wis lahir, Mas? Lah nek kula yo 84 laire. Kepala ya tetep tahun 80-an. Anu dhisik Korpri nek timbang Bayu. Nggih. Oh, dadi laire nu dhisik lagune tinimbang Mas Bayu. Nggih. Oh, dadi niku enggak. Oh, nggih tinemu nalar. Dadi rikala gawe lagu Korpri karo gawe awakmu.
Ya gak. Oh iya. Ning ya kuwi Mas Gareng, aku mau ngelingke. Napa, Pak? Nadyan pinter mumpuni bab apa ning aja saumuk. Kuwi wajib disingkiri. Nah niki berbicara Ya, aja sok umuk niku lak tegese aja sombong. Nah, Nggih. aja saumuk iki ning lagune iki. Lah kula kajeng gajeke enten lagune nggih, Pak. Nggih, aja umuk. Niku sing ngasta sinten? Ha nggih biyung sange no. Oh sing damel nggih panjenengan. Nggih, bapak no sing asta. Mbok coba diaturke ning ora nganggo gamelan sik, vokal sik. Ijuan sik Mas Gareng. Oh ora nggo gamelan, yogane mulih. Ya ora. Tegese iki Ben cetha anu surasane. Nggih. Niki kur nggih, Pak. Nggih, Pak dung tak tekedung dung gong. Kaya wong pinter yen ngomong rumpangsa bener. Sila tumpang yen majang ngumuli dalang. Kakang ngalor ngidul akeh kang padha nusul. Sajak ngandel apa kang wis dicekel. Katunyan kasuwargan jare wis ana tangan. Yen petuk mesti umuk ngatuk brusgane muwus. Mung maneh apa kang dikandhake. Babar pisan durung ana nyatane. Prayoga ing marang tuntunane. Kang pamrih Gamelan, yuk. pipitonake. Gas cedek. Kaya wong pinter yen ngomong rumpangsa bener. Sila tumpang yen ajang ngumuli dalang. Kakang ngalor ngidul akeh kang padha nusul. Sajak kandel apa kang wis dicekel. Katunyan kasuwargan jare wis ana tangan. Yen padha mesti umuk ngatuk brosone muwus. Maneh apa kang dikandhake. Babar pisan durung ana nyatane. Prayoga kiring marang tuntunane. Kata piye bisa dipitongake. Sik Iso ngemutke, Mas. wong sombong mun iso dadi lagu nggih, Pak. Nggih. Ning isine aja nganti urip pisan sombong atau umuk. Leres. Nadyan pinter njol langit tetep harus merendah menunduk seperti padi. Leres. Nah niki. Lah niki ambak-ambak mung sak lagu ning berisi dan berkualitas. Mula nggih mboten gumun yen panjenenganipun bisa disebut sang maestro juga. Alah, maestro napa mboten luar biasa mau nyangik ngoten mawon. Lho kowe ora tau disetujoni aku. Piye? Ampun muluk-muluk aja sak kedhuwure kok ndak jigloke ndak kantep. Karep kula nu jenengan kula lem, yen jenengan mayang nu kula dijak ngoten lho. Nggih, mboten niku kula anu sak wontenipun kula matur kok Rama. Inji Mas Gareng, Nunun. kula kepengin badhe anu nyobi swantenipun kadang kula sepuh Mas Iskandar. Ing rawuh wonten Solo kala semanten. Oh, Pak Iskandar. Nggih, nggih sing nimbali panjenengan iki lho. Oh, nggih. Mriki Pak Kandar sae, Pak Jumadi lahir sae. Pak Kuwi sapa panjenengane? Pak Jumadi kok. Mati kok. Pak Ora Jumadi. lakir. Nggih, Pak Iskandar nggih sae. Nggih. Pun Pak Kandar. Monggo kula suwun kepareng minggah pepanggungan Pak Kandar napa niki kangen-kangenan. Petara manca, ayo. Pak. Kan paling ulon sing sayo
Wilujeng dalu Pak Kandar. Wilujeng dalu Mak Cange. Mas sembah nuwun kepareng rawuh minggah panggung nuwun penyuwun kula. Nggih. Sampun jejer kan Mas Gareng. Sampun ning tesih gantengan Mas Gareng niki. Napa nggih? Nggih mboten to Pak, ganteng kok wong bedone kula nu ganteng kok wong dibayar jenengan sing bayar. Ning saestu Pak Kandar nu ngagem napa-napa nggih luwes wong ngagem batik luwes saniki rasukan ngeten nggih luwes. Marga laire kalung usus nah niku. Lho kula nu jare nggih kalung usus ning mboten luwes nggih Pak. Kalung celurit Lah kalung celurit tak berani. Ketoke Bayu ki kamu ngarep mateni aku ket mau. ora. Oh, Pak Kandar nun Nggih. sewu. Nggih. Niki anu aslinipun pundi, Pak? Menawi sakmenika lenggahipun wonten Jakarta. Nggih, Menawi aslinipun pundi? Kula saking Ngawi, Pak. Ngawi. Ngawi, nggih. Jawa Timur. Jawa Timur. Wah, nggih mboten maidun piyane ngagem rasukan jan. Waduh niki bus kapenggal aja ini. Ing atasipun mapan ing Jakarta parandine mboten supe sumber jawinipun tasih wetah gitu. Nggih. Saestu nggih niki sing piyayi dadak nakoni pira ngoten niku kula bingung. Nyun sewu Mas Gareng. Dawuh, Rama. Rumiyin ngaten danane dereng ngumpul. Oh, Mila kula nyuwun pirsa riyin, Mas pinten? Kula kan ngantos kalih minggu kan dereng ngabari jenengan. Pak. Danane urung ngumpul-ngumpul. Pun Becak ngumpul kula melih. ngabari mulih. Bijang meneh menawi telepon kula nggih ngentosi dana kumpul riyen, Pak. Nah, ya ta. Ya ta, anu ta wis gebregong dhewe ta. Ah, kula wedi tiwas ngarani mengke danane ra kumpul batal kula. Nggih ning matur sembah nuwun lewat panjenengan khususipun kagem Bapak Kepala Kantor Arsip niki matur sembah nuwun. Sinten Pak Imam sapa Pak Imam Gunarto. Imam Gunarto. Ah. Nika mangke nggih nyuwun nuwun gending Banyumasan. Oh nggih, Oh nggih Pak Imam. Nggih. sampun kuwatos. Nggih. Mangke ngotosi gagrak Banyumasan Ah, sak nggih. lenggere sisan. Ah, Ning nggih. lenggere anu lho niki Piyayi Kakung lho niki. Oke, Mboten Pak. napa-napa. Nggih. Pak Siap. Imam nika asli Cilacap, mila ngapak-ngapakipun nggih. Oh nggih. Kuat nggih. Oh, Cilacap nggih mila Nggih. nggih nyuwunipun lengger. Lengger. Nggih. Nggih. Nggih, mangke saged-saged kula sanjang kalian Napa kanca-kanca. sakderengipun anu gagrak Banyumasan mbok kula gungan dhateng Mas Iskandar anu mboten kita namung sak kemprengan maringi bawa menapa dandang gula no mangke dipun dawakaken pepeling kersanipun dipun anu kanca-kanca presiden. Nggih, saderengipun Mak Cange Mas Mbak Limbu. Nggih. Menika kula saged pinanggih Bapak Anom menika perintahipun saking Bapak Imam Gunarto Pak Kepala Arsip Nasional. Alhamdulillah. Nggih, matur sembah nuwun. Pak. Karena harus ada beberapa informasi penting bidang seni budaya itu tidak terekam di dalam arsip. Nah, sehingga perlu ada namanya wawancara. Laras. Wawancara. Pelaku langsung ini Pak Anom Suroto, ini pelaku langsung pelestari budaya khususnya wayang Purwo. Ini Nggih. tidak skala nasional tapi sudah skala internasional. Internasional. Nah, ini arsipnya kan banyak yang tercecer nih, belum Laras Romo. Laras. bisa tersimpan. Harapannya nanti arsip beliau ini karyanya itu gending, lakon, itu cerita banyak sekali tapi belum ada di arsip nasional, sehingga saya wawancara dulu sama beliau. Nggih, Nah, saat wawancara ini, Nggih. pas wawancara, Pak menawi tindak Jakarta pinarak dateng arsip nasional. Lah, Bapak Anom ngendika, Mas menawi kula wonten Jakarta wonten arsip nasional nek mboten ditanggap wayangan nggih pripun. Ngaten niku. Nah, terus Nggih. Kula panjenengan aturaken kula purun sowan mriku ning kita betul gamelan kali wayang lho, Pak. Nggih. Lah kok terus spontanitas langsung dihiyakan oleh Pak Kepala. Wah, nggih. alhamdulillah. Lajeng kula matur Pak Kepala, ya siap kalau gitu bagus dilaksanakan, cari anggaran gimana caranya. Alhamdulillah. Nah, termasuk mitra kerja arsip nasional. Menapa, Pak? Nah, ini mensupport acara malam hari ini. Anu diantaranya PT Perusahaan PT Listrik Listrik Negara Persero dan PT Pertamina. Pertamina.
luar Matur biasa. sembah nuwun. Ya, terima Matur kasih sembah sekali. nuwun. Nek aku asli Mas Gareng ora mung labang-abang lambe aku mbok didangu Pak anu. Dimaklum mboten pun sing penting wayangan lakon kula ngoten. Ayo demi Allah aku ora matur apa-apa. Nggih. Gitu Pak Kandar. Leres. Nah. Nggih. Marga ora sing aku matur Pak Kandar duwe pengira-ira dhewe kok. Nggih. Leres. Aku nek matur malah kesithiken. Oh, ngoten nggih. Yo, yen matur malah sithik. Mula kowe nek anu cara aku pun selo mangkat. Gitu. Tadi mboten sangarani. Iya cilik akeh cilik iki wong niku mung enten ngen sampean dhewe enten napa nasib sampean. Kula nggih tahu Pak, entuk job ora ngarani. Bali yo nglewung kok Pak. Mboten saestu. Tegese tak dermu lagi ngono kuwi. Nggih. Ora kena jole. Nek saya niki kalau wong Ngambali saya mendukung dengan Ki Anom Suroto sebagai narasumber untuk kearsipan sini. Nggih, Oh, nggih. bakunipun. Karya Bapa menika kan kathah sanget nggih. Nggih. Mila mangke dipun Udah. kalau wau kan wonten penyerahan penganugerahan memori kolektif bangsa. Leres. Nah, memori kolektif bangsa itu adalah memori yang berasal dari perorangan, organisasi yang menggambarkan jati diri, memori kebangsaan, bisa merawat solidaritas masyarakat, menjaga keutuhan NKRI. Oh itu. Iya, makanya pada malam hari ini lakonnya Bangun Puro Kencana itu sebetulnya membangun memori kolektif bangsa untuk menuju Indonesia Emas tahun 2045. Amin. Nggih. Nggih. Nah, nika nyuwun sewu kula nggih namung seneng ning laras-laras kadang-kadang mboten pas. Badhe nyekar menapa to Rama? Menika dandang gula, Dandang. nika mengke dipun lanjutaken pepeling ngaten Oh, nggih. pepeling. Pepeling. Pepeling nggih karyanipun Ki Anom Suroto. Ki Anom Suroto. Nuwun sewu anu Mbak Limbo kula trinata para kadang anu waranggana jumeneng lah manut kaya nek adate kaya yo. Kene. Neng kene Nggih, kok. Mas Gareng monggo diaturi. Neng kene kok nyambut gawe ora kok nonton wayang. Ayo. Monggo ibu-ibu jumeneng Ayo. ngamping-ngampingi. Ben, kowe dadan ra gelem campur aku saiki kowe tak stres kowe. Ayo. Menika pepeling ugi dipun suwun biyungcange saking Pak Adi Suhadi Notok. Oh nggih Mas Adi. Nggih. Oke nganu Pak Wardoyo Jumantoro, Mas. Oh, Mas Wardoyo Jumantono. Nggih, Jumantoro. Nggih. Menika ugi katur para kadang kula ingkang wonten kelompok MTB Nduk Limbo. Oh, nggih. Pak Tukiman, Mas Monggo. Marianto niki kabeh para warga Jawa sing ten mriku niki pun do streaming kabeh do nyetel kabeh niki pun telepon. Kula kirimke nggih adi kula kekale Mas Prama karo Mas Raffi. Oh iya putuku. Nggih, mirsani niki. Putuku Herjuna Prama karo putuku Daneswara Rapi. Nggih, nggih. Niki anu do sowan rene. Lah niku ten caket kendang niku. Oh lah iya ben neng jero. Nggih. Agar Rawuh. wajahe kaya kula nggih niku. Sekawan nika kalian anu nggih Ibu Wakil Rektor nggih Rawuh Unindra. Oh, Nggih, alhamdulillah. Wakil alhamdulillah. Rektor Unindra. Unindra, nggih, sugeng dalu Ibu. Wah. Nggih Bu Ambar. Nggih, Bu Ambar. Wajahe kaya sapa Mas Gareng? Sapa? Jare wajahe kaya sapa? Iki caloro wajahe kaya aku. Oh, nggih, nek wis kaya tak kira kendange sing kaya sampeyan. Mangsamu wajahku lonjong ngono. Monggo. Monggo, Bapak. Monggo. Ah, semanten. Arsipiku warisan sejati. Wah. Niki apalane damel piyambak, Pak. Jelas Nggih, no. damel piyambak. Wah, luar biasa. Nggih, Mengke nggih. saged dipun tegesaken nggih. Siap. Kasimpen wonten Pura Kencana ingkang gedhe manfaate jati diri bangsaku minangka
memori kolektif diplomasi budaya NKRI pangarsa tuwin kawula cipta rasa karsa manunggal sayekti nusa lan bangsa mulya. Tepuk tangan Bapak Ibu. Menika dandang kula memori kolektif bangsa menika anggitane Pak Imam Gunarto dados kula ingkang lembaga. Alhamdulillah Pak Imam. Elok Luar biasa lah. Wah, jan mentes niki mentes berisi. Nah, niki ini mungkin bisa saya maknai ya, Pak ya. Monggo. Arsip merupakan warisan sejati bangsa kita. Betul. Seperti yang dijelaskan oleh Mak Cange, Pak Limbo, Pak Mas Gareng tadi, warisan yang luar biasa karena tanpa arsip ini kita tidak tahu masa depan, karena melalui arsip ini kita bisa merancang masa depan. Betul. Gitu. Kita tidak akan jatuh pada lubang yang sama karena kita tidak melihat arsip masa lalu apakah terjadi keburukan atau tidaknya. Nah ini. Nah kemudian disimpan di Pura Kencana. Nah ini Istana Emas atau memori kolektif bangsa yang diresmikan tadi. Nah jenengan tadi kan melihat tempat penyimpanan arsip yang suhu kelembapannya itu masing-masing media berbeda-beda. Betul. Ya, arsip film, arsip foto dan sebagainya. Nah, tadi kalau jenengan masuk di ruang khusus arsip film, negatif film, itu suhunya di bawah 5 derajat Celcius. Wah, niku pun. Nah, kalau 1 jam di situ udah yang saya gumun ada film kok gedene semene iki. Film iki gedene semene gulungane iki sak kendang bom iki kalah gedhe, sak gong suwukan lho. Nggih. Niku nggih film niku Pak nggih. Nggih. Yang besar manfaatnya. Jadi arsip tadi sangat besar manfaatnya. Yang pertama adalah jati diri bangsa. Begitu banyak negara tidak mempunyai jati diri bangsa karena nggak mempunyai karakter dalam sejarahnya. Indonesia itu mempunyai jati diri bangsa yang luar biasa, baik budayanya, baik bahasanya, baik sukunya, agamanya dan sebagainya. Ini luar biasa kan itu. Nah, yang kedua sebagai memori kolektif bangsa. Nah, memori bersama kolektif bersama. Hidup bersama. Nah, yang di dalamnya misalnya contoh teks proklamasi ada juga. Ada tulisan tangan Bung Karno ada di sana. Ada. Ya, itu untuk mempersatukan seluruh Nusantara dulu 57 kerajaan pada masa lalu itu dengan hanya satu teks satu lembar yang dibacakan Bung Karno tahun 1945. Ini sebagai memori kolektif bangsa. Kan gitu. Kemudian yang ketiga ini sebagai diplomasi budaya. Nah, Pak Anom ini kan sudah melalang buana ini mayang ke seluruh dunia ibaratnya. Dunia itu berapa benua yang sudah dihadiri. Nah, ini sebagai soft diplomasi budaya. Jadi budaya. Iya, kontribusi untuk dunia internasional dari Indonesia adalah daya ini dari wayang antara lain. Nah, dari sinilah NKRI ini akan tetap utuh bersatu, tapi tentu harapannya menjadi utuh itu antar pemimpin dan rakyat. Nah, sehingga pemimpin pada malam hari ini dihadiri oleh rakyat yang luar biasa, ini akan mempersatukan NKRI tetap utuh kedaulatannya ke depan gitu. Dengan menggaungkan cipta, rasa dan karsa. Nah, ini nusa bangsa akan tetap mulia. Itu harapannya ke depan. Luar gitu. biasa. Terima kasih Pak Gantar. Ya saiki digarap anu sih langgam sih. Lajeng pepilih nggih Rama. Langsung nggih, langsung. Ganti-ganti ya le nyuwara saben sak napa nih. Sak foto ganti nih. Sak larik ganti monggo. Monggo wiwit saka Mbak Fahmi ngelerek tekan Mbak Eka. Monggo. Ya Mbak Bu celuk. Yen wancine tansah dilengke
janjine padha nindakake aten wis kemandang wayahe sembahyang ana tapi wajib dawuhe pangeran pengen besok unggah Suharga Monggo pur saya yen wanjine tansah dielingke wis wanjine padha nindakake adang wis kumandang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumakninah luwih sampurna yen berjamaah Putri salat saya dingatake tidak mungkar pur saya rayokane ditambah salat sunahe jasambrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga Pak Kandar terima kasih sampun kepareng-paring bawa dan Matur gede. Matur suwun nyuwun ngapunten menawi wonten kekiranganipun. Mboten Pak, mun iki wae berisi berbobot. Nggih, matur nuwun. Arasipun. Oh, nggih. Ini kan duta besar Belanda juga. Oh, nggih niki wah. Iya. Pak, ini kerawan duta besar Belanda, Pak. Ingkang rawuh mirsani. Oh, nggih. Nggih, Mister sinten? kok iso Mister Mendem sapa Lah aku ra iso basa Londo kok. Nggih, Bapak. Selamat malam sugeng dalu, sugeng mirsani Bapak. nggih Semoga senang menonton wayang kulit malam hari ini. Tahun 95 Cangik derek festival wayang sedunia di Amsterdam. Amsterdam pernah, Ki Anom pernah ke Amsterdam. Nggih, Pak. Lah tujune ana Pak Imam. Enten sing nerjemahke. Beliau niki anu nggih, bakunipun benjang menapa dipun boyong datang Belanda, Bapak Duta Besar. Nggih. Oh, nggih Pak, sesuk Setu Legi. ora sak-sake dadi wong Lambene gawe. Lah, mboten mudhek bahasane kok. Nggih, matur nuwun, matur nuwun.
Sembah sungkem kagem panjenengan, matur sembah nuwun. Nggih, terima kasih sekali. Aku entuk saweran. Nggih, ya alhamdulillah. Ya bejamut. Nggih. Nggih. Ngesaken eling-eling Banyumasan. Nggih, Pak. Sing Ingkang nembang Mbak Eka uget-uget. Waduh. Nggih. Katur matur nuwun saking Bapak Imam Gunarto inggih Bapak Imam. Bapak Nggih. Imam. Mangke badhe nyawer alhamdulillah. Oh. Lah niki saweran king Pak Imam nu. Ya berarti ya gue Eka. Oh, senengane kok. Kak, aku engko 10% ya, Dok. Apa ya? Kan ngedum kanca-kanca niki kagem kanca-kanca niki. Kene nembang sik mengko lagi nampa saweran bareng-bareng. Kene. Kalau wonten anu ya Mas, saking Belanda ya Mas. Nggih. Saking Duta Besar Kerajaan Belanda untuk Republik Indonesia. Alhamdulillah. Nggih, beliau yang Terima mulia kasih. Mark Gerritsen. Beliau yang mulia Mark Gerritsen. Dubes Belanda yang di Indonesia. Nggih, saking Kerajaan Belanda. Nggih. Nggih, wajan Belanda itu juga budayanya luar biasa Oh, masih nggih, saestu. dipegang teguh sampai sekarang karena memang termasuk negara ada kerajaannya, pemerintahannya. Nalika festival wayang sedunia niku ngersaki lakon apa, Mas? Napa, Pak? Dewa Ruci lho. Oh, Dewa Ruci. Heeh, sing ngersake wali kota Amsterdam. Oh, ngaten. Aku takon kok sampean ngerti lakon iki. Ternyata pernah membaca buku dari Wonogiri. Oh. Jadi, waktu itu ada seorang Belanda yang ke Wonogiri. Laras. Pulang bawa buku itulah supaya dilakonkan itu Dewa Ruci. Sayane isih teng mriko anggere akhir niki akhir tahun mesti disetel terus kula entuk entuk Royalti. Nggih. Nggih. Nggih, elek-elek kula nggih nate teng Belanda, Pak. Nggih. Iki serius niku antarane tahun 97. 97 saya mengikuti peserta kontingen defile kebudayaan seluruh dunia di sana di daerah Belanda dan Yunani. Oh nggih. Nggih, kula mampir tenggan. Gan mriku nu terkenal sungai-sungai. Kiwa tengen sungai nu isine akuarium tok. Aku ngerti, aku mudeng rasa ngomong. Oh, Pak sapa ya kono. Luar biasa ya Pak De. Piye ta? Ning luar negeri ana wayang bareng mau lakone Dewa Rugi bareng. Kuping dirungokke. Pripun nggih? Dewa Ruci kok Dewa Rugi. Ayu-ayu. Gandeng suwe ra wayangan dadi rugi. Kowe iki ayu-ayu dadane ayu kupinge bosok. Bosoke malah awet. Apa? Awet, bosoke malah awet urip. Oh iya ya. Oh iya bener, wong ditimbali ya ora krungu ya. Nah, ditimbali sing maha kuwasa ora krungu. Awet urip. Ayo ditimbali sing maha kuwasa ora krungu ning nyabrang dalan dibel truk ora krungu tabrak truk. Ya modar padha. Ya enek plus minuse berarti. Ayo ning iki ana pundutan saka Pak Imam. Pak Imam nggih. Ya dibawani sik, Kak. Matur mbah nuwun Pak Imam, menika sampun kula tampi, menika matur mbah nuwun, kok tetep kode panjenengan tak bagehi. Iya. Nek ora lali. Wong apa ora duwe luput lali. Ya apes purko lali iki sandangane wong. Manusia pada umumnya lho kok. Ayo dibawani yuk. Nggih. Ayo. Raden Arya Warku Dara Jane salah ning wis kaprah ya semonggo. Gen putih Rama. Ora kok werku ning werku. Oh, werku Bapak. Nggih. Werkudara. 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 Oh, nggih. Ora werku. Dipun baleni napa mboten, Bapak? Ya ora apa-apa, wong kleru dibaleni supaya bener. Nggih. Dari pengalaman lama biar kedepannya betul. Maka belajar dari arsip-arsip yang ada di sini. Nah. Ya baleni, Kak. Nano. Raden Arya Warko Dara nyata
Piye? Alhamdulillah lho dalu menika kula saged nderekke panjenengan wonten mriki. Bungah kang tanpa upama. Saged nderek panjenengan kalian Mbak Yulimbo. Iki nyapa to, Dik? Kene ngangkat sikil tinggal caturan. Lha sing ngangkon koyo ngono kuwi sapa? Ndak digongke sikilku semeleh. Lha sing ngangkon ngajak ngene barang nyapa kaya kucing areng nguyuh kowe iki. Kaya Kowe iki kurang gawean apa piye wong ayu-ayu ngematke kucing arep nguyuh lho. bentuke ya ngono kok. Iki juga tak sesuaikan karo tembangmu. Werkudara. Werkudara kudune gedhe lagi kok cilik. Iki werku piye? Lanjut. Anu Prakon saka kakung luar. Iki ngapa tanganmu kok kaya ngono, Dek? Maksudnya apa? Iki Werkudara golek sinyal. Golek sinyale kudune nganggo kuncu Pancanaka. Lah iki. Lah kuwi apa kuwi? Lah iki kok iso nggo terong. Gua mic gegeden. Apa kleru. Nano sugus dapos mintos. Malah Permen. Gadek wak simbar jajan. Nduk Limbo, dawuh. mbok menawa Ibu Menteri durung kondur kok dicaosi gagrak Pasundan lagune. Oh nggih. Nggih. Monggo. Neno nano Yen ngandika gerang-gerang Neno. pindah kuntuk. Mas Gareng. Aku gumun karo Eka iki lho. Napa, Pak? Sine sak kilan kok suarane jan. Wah, Wah, mau sekilan lho nek kok Loh, nyuwara niki jan top tenan. Pancen dedeke mboten dhuwur, paling dhuwur sak salon kontrol. Ning pancen suaramu luar biasa. amin pangestumu. Biung, jenengan nek ngendikan kok ya sakilan niku nggih jane nggih pun leres. Lah wong uget-uget ya pase nggih sak menten cilik nek gedhe ya nyamuk. Iya, bener. Nggih. Terus ora iso mati wong uget-uget. Oh nggih leres dadi sok kancane lho, aku ora iso mati. Dadi sinden uget-uget ora bakal mati selawase. Ora mati wong kowe ana cejere kok. Ya kira dolanan laku batu. Oh. Yo, lanjut. Nggih. Diki pundi? Dasar. Nah, Ora. nggih. Aku Ora aja aku ngomong. sapal karo aku ya. Bukan ampera. Nggih. Dasar. Ayo. Mbak Yu iki ya gatekke karo aku. Yo padha wae. Dasar satria prawira Neno. Rama. Mas Gareng. Pas eling-eling atau tak caosi lengger ning lanang. Nggih, sinten napa? Mas Abimanyu mumpung iki ya keparang rawuh nusul. Nggih. Oh iki, anak kula nang iki nyusul Pak E ayo le, ewangi Pak E le. Pak E ora tau marani. Ora tau wong mboke wis minggat kok. Masa bojomu minggat, Dek? Hah? Bude ayune kaya ngono minggat. Bude lemu kimplah-klimplah putih. Lemu kaya ngono. Aja ngono iki di streaming multimedia lho. Lah, Nek jane malah anu lho, kuwi anu apa kuwi nyalai pakem lho. pripun? Lah wong Gareng kok anak-anak Abimanyu kuwi terus lakon Lah, nggih. apa kuwi? Lho, mboten masalah sing penting ditanggap kok, Pak. Yo. Diaturke. Gunungane Senapati. Ayo. Huya, huya. Ate. Naling-naling sapaling balian
Mbak Suci ayo. Terima kasih, matur nuwun. Matur nuwun wae. Ah, enteng Mas Gareng. Banyumasan apa Surabayaan ketoke kasar ning seger ya, Nduk. Energik, Pak. Nggih, Mas Gareng, nggih. Nggih, energik. dasare niki lenggawa nggih anak kula lanang kejaba ya wis nyambut kene Unindra. Nggih. Niki yen bengi ngaten nggih sok metro teng Wayang Wong Jakarta, Pak. Terus kecuali itu Mas Abimanyu dadi pamonge putuku Herjuna. Nggih, wah. Sama kuwi Ya, engko. garang. Aja kuwatir ya, Le, kok pijet. Golekno pake goleki. Wong pijet kesel niki potensi yang ada di Jakarta termasuk anak kula lanang niki, Pak. Nggih, nggih. Niki. Pokoke tetep metro aja bagong ya. Malah gareng wae malah. Kan kuat nampani santetku gareng kok. Oh dikancani kok malah. Kancani apa nyabrang dalan kok kancani. Ayo. Ngapunten Bu Limbu. Nggih. Nggih Pak Gareng niki kanca sing boten setia. Kok iso ngarani kanca ra setia nggo ngendi? Lah Petro karo Bagong Esti Pandhawa wis do mudhar kok sampean ra nusul. Oh lah iya ta. Janar nyusul ning kendaraane cukup go wong loro. Kowe seneng to kowe tak tinggal? Seneng. Ora wis. Wah, omongane ra enak betul. Piye ta ning apa ta? Niki apa-apa kok nesu wae iki Lah jare apa? seneng po tak tinggal. Seneng ngono kuwi jare. Mboten ya mung lahire nek batin ya tetep gondeli panjenengan. Nah, iki lho. Iki bener. Nek dadi gurune kok. Nah, iki bener. Nek kesusu ya monggo ning aku ya ora iso menggak wong jenenge Iya kesusu kok iya. Nggih, ora ngerti kamu. Anu Artakon Kyai Jakarta enten wayangan liya mriki enten mboten lah. Wayangan. Iya. Ketoke dalang loro do ngajak patiku kabeh. Ora. Jane arep enteng ning batal ya rasa. Nggih. Kecewa aku kecewa. Wis dijarah rayah karo Palang Sangit Iya. kaya pari. Nggih. Oh, Anu mbok menawa anu si lenggah Bu Menteri. Sampun kondur Oh, namung sampun. tinggalipun tesih monitor.
Oh ngeten. Nggih, menika jaipongan monggo dipun aturaken Mas Garing mumpung nembe semangat-semangate joget. Oh iya. Nah niku. Dugi Semarang mriki kok ora joget niku. Edan po? Lah nggih, pancen. Ketoke bapak karo anak yen kon nyiksa aku kok kompas. Mboten. Niki kagem damel remening piyang kathah. Nggih. Siapapun yang membuat bahagia orang banyak pasti hidupnya akan lebih bahagia. Nggih menika anu khususan kagem ingkang saking laladan Parahyangan. Nggih. Monggo Mbak anu dipun bawani nika Anu, paingan apa wae. anu Mbak Suci, Ya, Mbak Mbak Suci. Suci. sang primadona. Waduh. Monggo. Aja lupa. Kok ndak darai. Wah, tuluk, ayo. Yo. Aku ngene iki jajar bocah-bocah yang berkualitas itu ikut bangga. Ketemplean bombong seneng. Nggih. Termasuk Suci ini salah satu presiden yang berkualitas. Mohon izin Pak Imam, ini salah satu presiden yang baru mengambil gelar doktor ya ini. Wis to menengo wae. Mbok menawa entuk beasiswa kok kene. Oh nggih, purun-purun kula Pak De. Oh, ya ning aku 10%. Jiwa makelar kaya sida. Mboten. Nggih, seniman niku sekintene nggih diperhatikan ngoten lho Pak De. Betul. Masa tidak ada beasiswa untuk anak-anak berprestasi khususnya seniman. Iya, Seniman itu juga berhak untuk menempuh pendidikan setinggi mungkin. Apalagi pesinden. Pesinden zaman sekarang itu minimal sarjana. Betul. Nggih. Sarjana. Sarjanane diudi, adabe digunakake, niku dadi wong sing pinunjul. Nah, yen wis diajeni. Mula jadi pandang sebelah mata sinden saiki. Tapi ya welingku yen wis diajeni ya jogonen awakmu masing-masing. Amin. Nah, kajen lan orane gumantung saka lati lan pakartine dhewe. Bisa Ya. membawa diri. Nggih, ayo. Maka ayo dibawani. Ayo bawa payungan, ayo. Payungan. Oh, kok butuh payung itu rumah saku. Sajake gareng butuh payung. Ora Loh. payunge sing nggon sirah. Omonganmu ra enak. Sesuk nek udan iki lho medhun kok sepur ora dipayungi. Dereng enten garenge ori ten mriko. Yo, yo, Mbak. Ya. Paingan hatuh paingan tetepi. Daerah iki lagu Parahyangan. Nggih. Ora daerah Purwodadi. Mboten. Sunda, Pak De. Soale sing kerep paingan iki daerah Purwodadi kono. Ora pasar. Oh, dele bodong. Alah. Apa iki? Enak tenan ngoten lho, Bapak. Oh, iya. Ora kowe iki jane Semangat. sinden apa sirine? Nggih, sirine, nggih sinden. Aja gawe kaget. Wong ki saya umur saya gampang kagetan. Jenengan. Santai. Ampun lho. Karo wong tuwa ki alon-alon wae iku lak turu dhewe. Amin. Ya nek wis turu ya. Wis ora tangi-tangi tadi. Ya ora aku. Ojo to, Pak De. Ojo. Lho iki lho canom ing eman aku. Ojo suwe-suwe. Iya. Aku arep golek grup liya. Iya. Golek gerubak ya. Lanjut. Gusti kagungan panjang penyabang nulanggung
Umpama ngawur ya aku ora ngerti. Wong sarjana kok ngawur ya. Mesti ya dikoreksi wong iki di live streaming Piai Sunda ya. Apalagi iki kunjuk Bu Ibu Menteri lho. Nggih. Oh ngoten nggih. Nggih. Nanti apa yang terucap memang ada artinya. Ya jelas no. Kira-kira artinya napa, Pak? Kok takon aku dudu wong Sunda. Ya ora ono sing ngerti to. Kula nggih mboten ngertos. Tapi kula belajar, Pak De. Saestu niki karena sekitar 9 tahun, 10 tahun yang lalu memang saya duduk sebagai sinden wayang golek. Oh. Gagrak. Nggih. Sunda. Aku golek sing tak apali Sunda kuwi cicing. Oh, cicing duduk. Kalau cicing Bali beda lagi. Oh, kalau Sunda cicing iki Iya. duduk, yang Bali apa? Anu niku anjing. Wah, iki gareng cicing Gitu. nanti ya. Duduk. Gareng Ya. duduk. Arek Ya, penampamu bener. piye? Penapa Iki ngendi iki sih? Ade iki bisa Sunda bahas. kok. Ora iso, Sunda. sing terakhir omongnya anjing kok. Lah Kowe kan ra nek Bali. cicing aneh ada bahasa Bali itu anjing. Aku ki cicinge iki yen pas banjir kae cicing. Wis karepmu. Karak cincin. Oh, cincing nggih. Ayo lanjut. Nulangkung lantip lebat sati Gusti Paparian bendo Iki yo tak paringke anu putuku Ki Dalang Prama karo Rapi. Nggih. Mudeng ora lagune. Mudeng Pak, wong caket kali Sunda kok. Anu tahu ya Mas? Tahu. Oh, ora ngerti. Oh ya mung padha. Nggih mboten Ya. ngerti. Sati mundut lantaran hayang pisan sareh hati mun gitu mah Gusti teh ngaraos Niki kula sing jogeti. Lah iya no. Sik Maka. gone kurang jembar iki engko aku wedi nyampluk. Anu, Lek. Apa ning dalan ngono? Kowe pindahne kono. Ya aja sia-sia ya. Nek kula njaluk nganu nggih pitukon. Mungkin Napa? bar kula joget Pak Jumadi ken nembang mriki nggih. Oh nggih, nggih. Saya Pak nggih, Jumadi. nggih. Anu. Wah. Jumadi lakir. Maka intro Catrik, maka diaturke. Maka yuk. Oh!
Matur sembah nuwun sampun katur yung kala wau. Nggih. Lelagon liyane Mas Gareng mangke ngen gara-gara nggih. Lho Pak Jumadi mboten sias. Oh iya Pak Jumadi urung. Pak Jumadi. Pak Kandar mpun Pak Jumadi dereng. Monggo Pak Jum menika kangge ingkang terakhir Pak Jum monggo. Pak Jum. Come here. Waduh, rajae kemajuan. Wah, mriki Piyai Kemusu Boyolali, Pak. Alhamdulillah. Non. Sepot. Ngersake napa? Serampat? Ora, anu. Gangsaran. Ora kaya apa? Anu serpet-serpet. Truk. Kemusu Boyolali, Pak. Nggih, Pak. Sugeng dalu bucange. Wilujeng dalu. Mbak Limbo. Wilujeng dalu. Bapak Anom Surata, Mas Bayu. Nggih. Biasane kula nonton niku YouTube-an, Pak. Nggih, niki asli. Asli. Oh, tak kira kantuk. Asli nggih. YouTube asli. Nggih. Otentik. Nggih. Dalem niku pegawai Arsip Nasional. Oh, pegawai mriki. Cita-cita kula dhisik mau dadi dalang Mas Bayu. Weh. Nah, tapi akhirnya masuk PNS, Pak. Kali sampeyan sami. Nggih. Nggih, Boten alhamdulillah. sudah tadi dalang. Nggih. Dan Lah, paling tidak bisa menikmati Nggih. kesenian wayang kulit. betul. Sertifikat dalang kan sampun disimpen di Arsip Nasional. Betul. Harapan kula gamelan kalih wayang nggih disimpen Bapak. Dadi Oh, saged latihan teng Arsip Nasional. Oh, nggih. Nah. Ya. Dadi menjing di kelasnya Usul mawon yang niki bagus. ditinggal nggih. Kok kalau memang butuh gamelan wayang ini bisa dibawa, Pak. Dheke sapa tawak-tawake wong itu. Rumasane. Wageme Pak. Ini Mas Iwan. ageme Pak Nggih. Pun. Oh. Kok ditak. Nggih, Ya nggih, Mas Bapak. Iwan toh. Nggih. Oh, ya ampun ini gadane Mas Iwan. Iki ndek putra pedho. Nggih. Nderek belajar nggih Pak Po. Belajar monggo, gending monggo. kali nguri-uri seni budaya nggih. Sinten Nggih. malih yang mboten kita-kita sing nglestarekake terus sinten. Nggih, Leres. dari kita Niki nggih. aja mau nguri-uri ya karo ngurip-urip barang. Nggih. Dadi ampun nggo nguri-uri tok nanggapo ngoten to?
Nggih. Niki Pak Jum Cobi. badhe bawa napa? Cobi caping gunung mawon. Caping Tetep. gunung mengke dijenglengke nggih. Kadang sing nembang lanang sing jeglek wedok Kak. Wedok Mbak Eka ya. Ayo Kak. Tak goleke kowe. Gendeng caping gunung kula kintenaken dumateng Ibu Menpan kalih Ibu Sestama Anri. Ya, dadi putri sedanten nggih. Sami-sami asmanipun Ibu Rini. Ya, dadi dalu punika khusus Ibu Rini kuadrat. Ya, kalian ingkang ngeteraken mugi-mugi paringi panjang yuswa, sehat wal afiat Ibu. Ibu Menpan nggih sehat. Amin. Insyaallah setiap tahun Menpan akan wayangan. Amin. Tempatnya berbeda-beda Pak. Mungkin di Arsip Nasional, mungkin di Menpan. Ngerti nggih? Janji lho Bu, janji adalah angsuran. Nggih. Kira-kira setuju mboten para sederek? Setiap tahun Menpan wayangan. Nek nih, monggo. Pak Jum, ini sing jeglek iki nggih. Oh, Mbak Eka. Kacenge seimbang dedeke padha. Ayo. Oh, soalnya ini terus aku umpama Dek. tenan karo Pak Jum ngono Mbak terus Eka, piye? Mbak Eka. Ndi Dalam- Pak? Mbak Eka. Jane mriki. Tak kira Nyun. iki sing kira iki gareng Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Ibu, Tiangin Ibu Anom, Ibu Bayu, nyuwun ngapunten nggih, sugeng dalu nggih, matur suwun. Sampun ditekani nggih. Monggo Pak. Belajar Bapak Ibu nggih. Nggih. Monggo. Saben bengi nyawang kona. Ayo, Kak. Oi, bah. Elak. Wis ta, wis cendake padha, jengglenge kaya padha bareng. Sing jenggleng kula napa jenengan? Cuma mumbul apa jinjit aku ora iso bedake ya. Jane cilik tapi napane niku lho dan bak ngoten lho. Pak. Nggih. Lho nggih. Nembang karo jenggleng bareng. Nggih, pripun meneh? Lanjut. Yen memajang amung karo janur kuning. Yup. Wah. Jane lho tenan. Pak Jum lho Pak Jum. Pak. Mas Nanda. Kendangnya ora pas, aku pas kini ku muni ku. Balani kena balani. Dah. Iki Pak, balani. Ulangi. Dah, pas minggu ki di lho banter perune gen ora balik. Apa? ora. Mengke kula tambahin. Wes. Wah. Deh. Jangan kok nggih pirsa kali nanda ta Pak Jum. Iya, Pak. Wah, ampun cedak-cedak le mengke. Niku sok gereng lho iki. Mangga. Mas iki diwai kendangi dah. Kembang wae weton gunung. Awas. Hop. Loh, mumbul riyen nembe ngoten wah. Mumbul riyen panjenengan. Dadi lali kalau mikirin arsip ya. Pak, Kok malah ngene. Pak Jum. Apa nisen ke kula? Wah, muridku e. Begitu tak tuh. Lho. Lah nggih kok dadi lali kok. Contohnya Mas Garing coba contohnya. Contohnya Mas. Contohnya coba contohnya. Ayo Kak. Nenen anu. Ana niki. Nah, mengke kados Pak De Gareng Eh. raine diguak ya. Wah, Pak De Gareng jenggleng raine diguak. Engko mati tempu kire ati malah Yo Kak. Anu. kaya gereh. Kembang wae weton. Hot. Wah, lulu. Sampean niku jenggleng napa nafsu? Kok iso gogrok kabeh? Santai, Pak. Ampun diongso angger pun mapan serang. Mapan serang nggih. Niku wau matke dipaske supaya plong. Nggih. Unta. Ayo. Kula mle.
Menapal ta? Mriki ta. Nggih. Oh, Mbah. Biasane ning YouTube saiki langsung nggih. Ya apa? Oh, pariane pripun? Dereng. Oh. Nungguin nggih, pada nungguin nggih. Pacitan sarwi jenang. Awas. Niku nembe pas. Ngoten lho, Pak. Kene adegan ngamplung barang nyapa lho, Pak. Sik. Pas. Bu Jumadi kula mboten ngajari lho nggih. Iki ada adegan kekerasan rumah tangga barang, enek adegan ngamplung barang. Dekat pengadilan Jakarta Selatan deket mwe. Sing penting enten arsipe. Enten arsipe Ono buktine, ono bukti. Raine sing ditak. Iki rai kok iso ngguri. Nggih. Kok takoni rai yo ndelok niki Nggih. pupuk. Parian nggih? Nggih. Parian sedanten sinden mengke parian nggih. Niki ya. Apa? Oh panas. Panas sih, Pak. Oke. Panas. Nungguin nggih. Alah. Pun. Enggak cak bak motor. Pada nungguin. Wis teko esuk pokoke goro-goro wae, Mas. Iya. Mumet Bang. Pacitan nggih. Panas udan. Iya, Nduk. Lambene Live streaming bojoku ngerti kae. Ono panitia bojone. diwaneni. Mboten. Panas ya. Kula ngajeng pacitan terus. Panas udan. Panas udan aling-aling. Jare parian, Pak. Iya parian sih. Oke. Kowe jane karepmu piye? Oh, sik. Reng aja disetak-setak malah Jare parian malah bablas. Gare kok budrekan iku apa ta jane? Ora Piye? budrek. Lah stres, Pak. Karo ora resu piye? Kula- Dijarak, wis durung metu kopi dijarak. Napa niki kersane? Kula kesel nah Bayu jemput awet siang Oh, wae lah, gambir kok. Mboten santreke mawon. Lah, bisa ben mulai dhewe. Aja, iki sing anu aku lho sing ladeni. Lah, nggih, Pak, iya. parian riyen diawali saking jenengan. Oh nggih, Nggih. tarian nggih. Wah. Parian nggih. Khusus Mas Sobat tidak wali Nggih. aku Ah, engko Oke, rasa. gara-gara nggih. Nano. Tuku bantal. Loh, nggih napa? Sak kula bantal kula nggih. Dalu-dalui mbok boten tuku bantal. Tuku bantal Namine Terus? tutup lho, Pak. ning Boyolali. Lah adoh. Arsip Nasional tambah jaya abadi. Tepuk tangan. Amin. Amin. Hebat. Kepengin Idene ya arsip, cocok. kepengin arsipe abadi dadak tuku bantal barang. Parian. Parian ya. Nano. Nah, niki nembe nembang melih. Nembe melih. Panas dalam. Ayo. Anak sudah. Pak panas udan aling-aling caping gunung. Latihan. Apa kuwi? Oh, aja jegleng lah. Oh, tandake jan. Ora siap kok tak tambahin Mas. Baleni. Kok tak tambahin. Sudan. Ya. Pak Imam, nyun pirsa mboten enten panitia liyane iki lho, Pak. Aja. Marange jantungan. Gak boleh Pak Jum. Panah sudan aling-aling. Jenglenge nan. Pokoke sak ngendikane Pak Jum jenglengno. Aku kaget ya. Panas udan aling-aling Mas. caping gunung. Ngono tak bales. Yes. Wah. Wale. Ora jane iki Mas Bayu. Apa? Iki jane capaut ndi to iki? Capaut camene ora bobok. Ayo bobok. Aduh.
Sing njala bekan ngepaske jenggeling panah. Sudah. Tapi Pak apa? Pak iki Pak Zum. Iki luar biasa. Iki Bagong suara Bagong karo Petruk pas iki. Nggih. Wah, boyo lali kok Le. Dong, apa reng? Iya iya. Oh, anu Pak Zum, jenenge dados Bagong ampun purun dijak garing niku. Nggih mesti rugi ya, Pak. Nggih, leres. Kula kan bayari terus kok. Wis mateni Bagong pira wae garek kuwi. Kula pun mateni Bagong 3. Mangga lanjut Pak Zum. Kok kok mateni kok mati dhewe kok. Nadian. Jegleke mboten iki. Jegleke Pak, jegleke. Pokoke sapa iki Pun jeglek. telas kanggo Mas Nanda mun telas. Wis pokoke jeglek terus sebelum hernia jangan berhenti. Lanjut. Nadian wadon sarta lanang. Loh, apa kuwi? Kok ijik? Ibae isih ta. Oh, wis sejarah ora jengglek. Oh, alah. Ijik. Kari koretan wis sida isih. Wah, umpama mangke taun ngajeng Arsip Nasional Wayangan bintang lamune Pak Jumawon mboten satebeh-tebeh. Oh iya. Lah Mas Gareng mboten laku no. Tapi kok mesti tidak suwa. padha ya. Mesti nesu. Apa suarane suara Bagong jenenge ya Jumadi. Iya. Kelingan Bagong Ambarawa ya. Bagong Ambarawa kok jenenge Jumadi. Gong apa reng? Ape? Wis mbadok reng, burung. Pun sampean jegleng aku tak bakso. Mangga. Iki ya Jumadi. Kuwi jumle Monti nek kuwi. Kuwi Mas Jumle Monti. Ayo. Iya. Mangga. Nadian Baleni nek. wadon sarta Kok aku ya lali kok. Sabane kuwi neh. lanang inumane banyu bening. Tepuk tangan. Kaget. Kaget aku. Meneng-meneng omor-omor tantrum. Pak Jum. Nggih. Anu serius ni takon serius. Nggih. Wau pun ngombe obat. Ampun. Kalau ban jemput sampean terus sakit gigi. Iya kan? Sakit gigi terus ngombe obat alhamdulillah sampun. Iya Mbak Dita sing anu. Langgape Mbak Dita. Ayo Mawon nggih. Mangga. Langsung. Iya, Pak. Kula pripun? Ayo. Anu. Ayo. Dek jaman berjuang. Enggak Pak Jum, bakso Pak Jum. Jerkeli. Dari kita untuk kita. Ayo. Sakar
Rama Seger ya. Monggo Pak Ju. Monggo tur. Kelingan anak lanang Biyen tak pendi saiki ana ngendi jarene wis manah keturutan sing kadang biyen ate janji saiki apa lagi ning gunung tak saboni saka jagung yen mendung tak silih kabeh gunung syukur bisa gunung desa dadi raja ini ora ilang gane padha apa Alhamdulillah kemringet Pak. Ya matur suwun Mas Bayu. Nggih. Bapak Ano matur suwun nggih mangke Mas Jul. kontrol iki nggih. Matur suwun, Pak Jum. Matur suwun nggih nggih. Amin amin amin. Nggih bab lelagem engko nggon gara-gara Nggih, Pak. Monggo Nggon dawuh. kula dherekaken. Monggo